Nggih pun tiyang kathah teng Tegal Sawah nggih rumiyin, tapi sakmenika teng dusune kula mboten. Ngobong dupa luwih apik timbangane ngobong ndasmu ngoten nggih Bang. Nggih. Nggih. Enten Mbah, niki enten ingkang tanglet atmo sejati niku benten nggih kalih raos sejati nggih. Benten napa mboten? Atmo sejati kalih rasa sejati. Nek rasa sejati niku tandes dijiring urip, nek atmo sejati niku mung karana gebyang kesenengan. Mekaten nggih. Nggih. Terus carane supados tiyang niku kebal saking santet niku pripun, Mbah? Nek kebal saking santet sepindah tiyang ampun gawe gelane liyang nggih ampun nyakiti tiyang. Dilambari kalak brata utawa ngelmu japa mantra. Enten napa mboten, Mbah? Ilmu japa mantrane Wonten. pripun, Mbah? Saged dirapalaken, Mbah? Nek saged kula bali malih ngapunten para Ngentosi ulang suro. Nggih. Berarti mungkin utangi jenengan ulang suro niku kuwatah nggih, Mbah. Matur suwun tetep kula bayar. Dibayar. Soale dhewe iki anu ya wonten laristri saking Malang. Namanya Mbak Linda, Mas. Nanti aku ikut ya kalau bulan suro ke Mbah Gareng. Siap. Saya tak nyecep ilmune Mbah Gareng ngoten ya terus jenengan anu lho Mbah, cateti lho Mbah. Napa ingkang jenengan sampun ngendikaaken badhe dipun medal ulang suro menika mungkin dilunasi sedanten. Mboten. Tetep turah. Tetep turah. Wong gaul lho. Mungkin menawi pas bulan suro menika ten kene Plosorejo ten Blora menika napa enten ritual-ritual khusus, Mbak? Kantun ingkang ngaturi utawi garis miring ingkang nyuwun. Mboten nek menawi saking nggene panjenengan piyambak ngoten napa enten slametan utawi enten napa ngoten, Mbak? Nggih wonten. Terus mekaten. Niki kula nate pireng, Mbah, tiyang Jawi niku sing sampun leluhur-leluhure kula jenengan sedaya niku kok terus saged ngertos hari, tanggal, bahkan jam ketika badhe kapundhut menika napa leres? Wonten. Nah kok saged mekaten? Nggih. Pripun, Mbah? Mangke nek sisiran niku kula paringi ira-irane. Misale suwindu niki tanggal Jawa abuki niki napa mawon teng mriku enten sedaya sing dereng dilampahi lampun dados. Kados wulan iki nggih sak menika Jumat Wage. Badhe Jumat Wage mangke Rebo Wage. Enten hitungane 5656. Mangke jabare malih utahe kula ature Pak Indra kathah boten swala Diperjelas ya. Siap. Nah, terus niki badhe Rebo Wage ngapon Jemah Pon Selasa Pahing apal niku bidange kula yang Jawa. Mbak, jenengan yakin napa mboten sedaya agama niku mungkin bakal selamat menawi prilakune tiyange sae? Nek kula yakin Bapak, Yakin. ajeng agama Islam, Hindu, Buddha, Katolik, kepercayaan asal prilakune sae matur suwun kula pitados. Nah, Gusti Allah tiyang Hindu, tiyang Buddha, tiyang Nasrani, nggih, lan tiyang kepercayaan, tiyang Islam niku kinten-kinten benten-benten napa namung setunggal. Nek pemanggih kula nek dijere urip sami setunggale. Kados kula panjenengan jaman rumiyin nek kalah ibuke biung, ana sing mbok, ana sing mah. Berarti satu Tuhan untuk semua agama ya, Mas. Nggih, sae sedaya. Nek misale gak ada Tuhan piyambak-piyambak ngoten niku lak saged debat sesama Tuhan, Mbak. Mboten saged niku dereng saged
ngraosaken jejering urip. Mboten masuk akal nek Tuhan niku langkung saking setunggal nggih. Wonten nggih niku raga wadah harus ngoten nggih. wonten. Terus sak mantune pangeran utawi Gusti Allah niku ndamel alam semesta jagat raya menika. Manusia pertama Mbak ingkang dipun damel Gusti Allah niku sinten? Nggih saking Bapak Adam setunggal tok. Bapak Adam niku tercipta kembar kali Hawa napa pripun proses Boten penciptaane Mbak? niku diandape sing disebut yang umum kathah Gusti Allah. Nalika wonten kasuwargan niku pun kempal kalih sing kuwasa. Maksudnya diandapke ten Diandape teng donya. Lha berarti surga niku ten dhuwur nek ngoten Mbak. Nggih, Mosok surga ten langit Mbak. boten teng langit. Langit niku alam. Terus damel Nabi Adam niku lho mosok ujug-ujug langsung bodhe ngoten Mbak. Nggih, niku kan kula tandha rikala Bapak sak rombongan wonten daleme kula wonten teng romboke kula. Niku gumlundung kados endhog. Lah pecah endhog wau tek munggah dados gelap nek nyamper tiang boten mati. Lan wape niku dados Lesus utawa putri Biung. Lah pecahane keloplokan niku dados bumi sekiing bumi mengko. Niku sih dereng mudhun terus mriku. Didongke plek niku jagat pun dumadi nanging nembe setunggal tok los. Mboten kadosan segara mboten sekutuk. Banyu mok ning pinggir tok. Jagat sakmenten agenge nggih Mbah. Niki menurut panjenengan proses yang kathah kan iki badhe digulung sawa danten. Iki sing digulung apa menungsane? Sing digulung mboten jagate ning pokal menungsane sing lampahe pun kesameten melewati aturane urip. Nggih. Terus mboten terus trompet Boten wonten. mboten enten nggih. Penemune tiyang Jawi mboten enten trompet niku nggih. Boten. Oh. Terus nek ngoten kula kan saged anu Mbah. Oh, berarti jagat itu selamanya akan seperti ini. Ngoten to nggih. Cuma wah kingsile saking kahanan utawa alam menungsane. Paling zaman riyin Nggih, mendho kiamat terus ya Mbah. Mboten kiamat. wonten tapi kiamat Tiyangi sing kiamat. kiamat. Nggih, Kita akan mati. antene urip tetep enten patine. Boten enten sinaosa kula man nglungsungi saged mati. Oh, nggih. Malih tiyang. Boten enten. Nggih sedaya urip niku boten enten. Tasih menapa? Nggih. Niki kula terna jawabane panjenengan masuk akal Mbah. Terus menawi Gusti Allah niku wau kan panjenengan kan sanjang lho nggih. Menawi kula badhe nyedak ngene Gusti Allah liwat manembah nggih. Lah menawi sampun cedak ngoten Mbah. Nek misale kula celak kali panjenengan kan nyuwun napa-napa kan jenengan sukani to nggih. Nah nek menungso cedak kali Gusti Allah menika sampun celak sanget nggih. Batin napa-napa ngoten nggih saged tembus nggih, Mbak. Boten saged Bapak malah entene mung wedi. Udi. Nggih, Boten malah nyuwun boten boten. wani. Nek boten wedi kula diparingi amplop kula duwe tak mendino. Oh, ngoten. Mula bener niki gak enek mok salah. Salah tok berarti. Cedak malah wedi. Cedak malah wedi. Nah, kersane telak niku pripun, Mbak? Nggih mila niku sikap utawa perilaku. Sikap utawi perilaku ingkang kepripun?
ingkang leres-leres ampun dodonan utawa nggoroli utoh apa tujuane apa eneke kalih dilambari niku wau enten wong ngaji rasa nggih. nggih. Terus niki Mbah, biasanya kan enten nek dalu menika lare alit Mbah. Nomang ya. Mboten saged mendel-mendel. Niku nek wonten apa mboten rapalan Jawa saged nenangaken lare alit ingkang wangi wonten niku Mbah. Wonten umure pinten Ya namine lare nangis alit. kan reni-reni enten sing nangis karana pinter badane enten karana nangis niku muntah awake kewarasan niku namine muntah tetep diganggu Nggih, sing diganggu ingkang kula maksud. nggih Pripun enten rapalane napa mboten? wonten nggih gadah utang malih niki Oh. Sumut daya sura nggih. Dicicil sak niki mboten saged, Mbah. nggih pripun nggih ngapunten Nggih. Kalau jadi tasik kata pertanyaan tapi sebelah kula ini pun ngantuk sudanten ya Mas. Tapi mboten napa-napa. Suro niku memang bulan ingkang paling pas damel nurunaken ilmu utawi mejang sanak sedulur sedanten ya Mas. matur suwun makaten Nopo mawon mungkin ingkang badhe dipun pedhar tanglep nopo mawon badhe dijawab mungkin. nggih ngapunten dalem Bapak sak sedulur kantun mirsani kekuatane ingkang nyuwun mangke tiap lan mbotene